Para tamu sinedan kakung saha putri ingkang winantu ing Sukohayu. Pengantin sekalian kaunjukan tirta wening. Ing pangajap mugi tansah wening anggenipun badhe upaya boga wastra. Wening anggenipun badhe hanglampahi palakrama mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng kebak ing kabagyan lan kamulyan. Ingkang salajengipun sasampunipun panganten sekalian kaunjukan tirta wening nuli binoyong lenggah wonten palenggan ingkang sampun piniji. Sasampunipun panganten sekalian kaunjukan tirta wening nuli panganten sekalian kakanthi kadherekaken lenggah wonten palenggan ingkang sampun piniji. Panganten sekalian kasingepang sindur ingkang awarna abang lan putih nuli lon-lonan tumuju wonten ing sasana ingkang sampun piniji. Rumaos bombong pirawaning kalih Bobo Sukamtos kan Ibu Sunarti sarjana pendidikan sampun ngungan ingkang putra tansah gegandhengan asta tan bisa ginggang sarambut paribasane. Kanthi lila legawa Bobo Sukamtos kan Ibu Sunarti sarjana pendidikan tansah muhung nyenyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang maha linangtung. Mugi tansah nurunaken wahyuning palakrama sajoga dumateng penganten sarimbit. Lon-lonan lampahipun penganten sekalian tumuju wonten ing sasana piniji. Lampahipun sapecak mangu satindak kendel. Ninging cipta namung memuhung wonten ngarsanipun Gusti ingkang maha linangtung. Mugi tansah nurunaken wahyuning palakrama sajoga dumateng penganten sarimbit. Mugi dhawuhipun penganten dadosa sarana rumambating kautaman
satemah mahanani bagya mulya jumbuh idam-idamamipun Rama saha Ibu minggahing para keluarganipun. Tansah nyuwun mring Gusti Ilahi Robbi mugi bebrayanira tansah lumastari ngantos kaki-kaki lanini datan ana kang bisa misahake kajaba pestine Gusti kang Maha Suci. Wus katingal socaket tumuju ing ngunggihan ingkang sampun piniji. Daya lenggah kanthi hanggana raras mangtonata sigeking rumpaka. Sagungging para sesepuh pinisepuh ingkang satuhu kinabekten, kawis tinggal pengantin sekalian sampun lenggah satata ingkang salajengipun ingkang hamba wani damel Bapa sukamtos kan Ibu Sunarti sarjana pendidikan daya hamper pekirawipun kadang pisan sutresnapun Bapa Sri Kusmantos lan Ibu Suwanti ingkang salajengipun tangkep asta manunggaling cipta rasa budi mewah karsa nuli kadang pisan sutresna Bapa Sri Kusmantos lan Ibu Suwanti kedherekaken lenggah wonten papan palenggahan ingkang sampun kasamataaken.